Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare pamirsa? Mugi-mugi sae nggih. Ing dina iki ayo padha nyinaoni babagan basa rinengga. Apa iku basa rinengga? Ayo padha disimak bareng-bareng. Sing nomor 1 yaiku pangerten basa rinengga. Basa rinengga yaiku basa kang tembung-tembunge dipaesi. Tujuane supaya luwih endah. Dadi basa rinengga iki yaiku tembung-tembung kang duweni keindahan. Lan tembung-tembunge iku dipaesi utawa dirias supaya luwih endah. Biasane basa rinengga digunakake ana ing buku-buku sastra, tembang, geguritan, pewayangan lan pranata adicara utawa MC ana ing acara temanten. Basa rinengga iki yaiku basa kang unik. Nah, keunikan iku mula basa rinengga iki digawe ana ing buku-buku sastra, tembang-tembang mocopat, buku sastra, geguritan, pewayangan, lan uga pranata adicara MC ing acara temanten. Nah, iku pangerten lan kegunaan basa rinengga biasane dienggo ana ing pirang-pirang kahanan. Saiki apa iku contohe utawa tuladhane basa rinengga? Monggo disimak sareng-sareng nggih. Tuladhane basa rinengga. Nomor 1. Dian pancen sulistya lan pinter. Tegese sulistya yaiku ayu. Nah, neng ukara nomor 1 iki kang mlebu ana ing basa rinengga yaiku sing kecetak biru nggih. Sing kecetak biru yaiku tulisan sulistya. Sulistya iku artine tembung liyane yaiku ayu utawa cantik nggih. Saiki nomor 2. Lanjut. Para tamu ngagem busana kang edipeni. Kang klebu basa rinengga iki endi? Oke, sip. Edipeni kang kecetak warna abang. Tegese edipeni yaiku apik banget. Nah, jadi para tamu iku nganggo busana kang apik banget. Oke. Para tamu gawe busana kang edipeni. Edipeni tegese apik banget. Lanjut. Jadi basa rinengga iku pamirsa jenise ana 3. Sing nomor 1 yaiku tembung saroja. Nomor 2 yaiku tembung camboran. Nah, sing terakhir yaiku tembung entar. Nah, neng video iki dhewe fokus ing nomor 1 iku nggih, yaiku tembung saroja. Apa iku tembung saroja? Lan apa wae contoh-contohe utawa tuladhane? Monggo disimak sareng-sareng. Saiki pangerten saroja. Tembung saroja yaiku tembung loro kang padha tegese kang digandeng dadi siji. Ngemu teges bangetake. Nah, jadi tembung saroja iki terdiri atas 2 kata ya. Loro tembung digandeng dadi siji kang ngemu teges bangetake nggih. Jang ngemu teges bangetake. Nah, tembung saroja iki apa wae contohe lan tuladhane? Monggo disimak sareng-sareng. Nah, iki tuladha tembung saroja. Ana akeh tembung saroja ana ing tuladha iki lan isih akeh maneh tembung tuladha tembung saroja liyane. Ayo padha diwaca bareng-bareng.
Adiluhung iku artine apik banget. Arum wangi artine sarwa wangi serba harum. Angkat junjung tegese bab angkat-angkat. Angkara murka tegese nesu banget, marah. Babak bundas tegese tatune akeh, banyak luka nggih. Babak belur padha ae artine yaiku akeh tatune. Colong jupuk iku seneng nyolong, mencuri nggih. Triwas cawis tegese akeh omonge lan prantasi gawe, banyak bicara tetapi juga menyelesaikan pekerjaan dengan tepat dan cepat. Edipeni iku tegese apik banget. Ewuh aya tegese ewuh iku repot ya. Ewuh repot banget. Terus gagah prakoso yaiku gagah banget. Gandes luwes tegese luwes banget. Kapok kawus, nah iku tegese kapok banget. Loh jinawe iku subur banget. Mukti wibawa iku artine mukti. Mukti iku artine kepenak ya. Mukti kepenak banget, kepenak banget. Pait nyetak artine pait banget. Sabar drono artine sabar banget. Sayuk rukun artine rukun banget. Lanjut sukorno artine seneng banget ya, seneng banget. Nah, sing pungkasan yaiku welas asih utawa welas banget. Nah, jadi jenisnya tembung saroja iki utawa tuladhane tembung saroja iki akeh banget, iso buka ing pepak basa Jawa lan uga sampeyan saged searching ana ing Google. Nah, jadi tuladhane tembung saroja iku luwih saka ana ing video iki. Oke, saiki tuladha ukara tembung saroja. Nah, tembung-tembung sing mau iku mlebu bisa digawe ukara utawa kalimat. Contohe pripun? Nah, contohe ana 5 iki. Nomor 1. Ngewangi wong liya iku kalebu penggawean sing edipeni. Oke, edipeni iku artine yaiku apik banget. Nomor 2. Rahwana angkara murka amarga meruhi Anoman. Angkara murka iku tegese nesu banget. Boni babak bundas tiba saka sepeda motor. Babak bundas iku artine apa? Tatune akeh. Ya, tatune akeh babak bundas. Nomor 4. Indonesia kesuwur lemahe loh jinawi. Loh jinawi iku artine subur banget. Raden Janaka pancen gagah prakoso. Nah, gagah prakoso iku artine apa? Oke, bener, gagah banget. Nah, iki contohe mung 5 wae lan iso contohe iso akeh. Awakmu iso nggawe dhewe contoh-contoh, nulis dhewe ukara tembung saroja nggih, iso sinau dhewe. Nah, tuladhane ukara iki cukup 5 wae. Nah, iku mau materi babakan basa rinengga lan tembung saroja. Intine ayo padha sinau basa Jawa amarga basa Jawa iku basane awake dhewe. Dadi wong Jawa iku kudu pilihan, ananging dadi wong Jawa kang dadi pilihan. Nah, iku materi babakan basa rinengga jenise lan pangerten tembung saroja. Mugi-mugi manfaat cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.